menapa kangge miwiti ing bab 7 menika lajeng mangke bab pungkasan menika materinipun bab Celadon atau dialog lajeng kelas 8 mangke PAT nggih penilaian akhir tahun. Senin benjang ingkang PAT menika kelas 9, kakak-kakak kelas 9 menika badhe PAT nggih. Benjang dinten Senin. Nah, kelas 7 dereng PAT. Nanging nelasaken materi utawi menghabiskan materi. Nah, materi dinten menika kalau wingi sampun PH2 lajeng mangke menika iki mlebet ing materi legenda enten tugas legenda mangke minggu ngajeng saged mlebet ing bab 8 terakhir ya, terus tugas bab 8 lajeng mangke persiapan PAT kelas 8 kelas 7. Para siswa ingkang menika kula share kemawon mangke materinipun menika materi sekedap nih para siswa. Materinipun punika teks legenda. Janipun wonten buku wonten ing Google Classroom sampun Pak Jo kintun PPT utawi PowerPoint menika nggih. PPT utawi PowerPoint menika saged dipun bikak, saged dipun sinaoni piyambak wonten Google Classroom. Nah, para siswa awakmu asring mireng cerita-cerita Jawa nggih, cerita-cerita jaman dhisik enten dongeng kewan ingkang tokoh-tokohipun wujud kewan, wonten ugi ingkang menapa niku nyritakake asal usul dumadine papan panggonan nggih. Nah, ing mriki wonten setunggal judul, wonten setunggal judul cerita menika asal usul rawa pening. Menika asli saking Jawa Tengah nggih, saking Jawa Tengah. Asal usul rawa pening. Saking nitik saking judulipun asal usul mestinipun asal mula nggih, asal mula bukanipun papan panggonan. Menika kalebet cerita, nggih, cerita. Nah, awit menika cerita, menika fiksi menapa nyata, menika wonten jenis-jenisipun cerita, enten legenda, enten fabel, enten mitos, enten cerita liyane. Apa iku legenda? Legenda menika cerita kang ora nyata utawa fiksi, cerita sing ora nyata, ora kanyatan, tidak sesungguhnya, isine nyritakake asal usul dumadine papan panggonan. Dadi legenda menika sebuah cerita fiksi yang intinya isinipun menika nyritakake asal usul terjadinya nama suatu tempat utawa asal usul dumadine papan panggonan. Tuladanipun kala wau rawa pening. Nah, sakmangke wonten kanyatan nika wonten wujudipun rawa pening ingkang mapan ing Banyu Biru, Bawen, Kabupaten Semarang. Menika wonten wujudipun. Nggih, nanging gotak-gathuk cerita legenda kasebut menika mbok pilih wonten nyata nanging namung kangge ngepasaken kemawon. Nggih. Legenda kalebu cerita fiksi utawa cerita sing ora nyata. Nggih menika sepisan malih para siswa kelas 8. Cerita legenda iku cerita kang fiksi ora nyata, isine nyritakake asal usul dumadine papan panggonan atau nama suatu tempat. Solotigo, Boyolali, lajeng asal usul Pasar Johar, Pedurungan, Banyumanik, Banyumas, Jatingalih lan sanes-sanesipun. Nah, para siswa kudu dimangerteni awit cerita legenda menika fiksi dados wonten unsur intrinsik cerita legenda. Intrinsik menika unsur dari dalam sebuah cerita, unsur saking jero cerita. Setunggal menika bab tema, paraga utawa tokoh, lajeng latar, lajeng alur, sudut pandang lan amanat. Sepisan malih para siswa, unsur intrinsik menika minangka wujud perangan utawa bagian saka jero ingkang mujudaken wewangunan utawa bangunan sebuah utawa sawijining
cerita kalebet cerita legenda kalau dengan menika kesempatan iki. Nah, apa iku tema saben cerita menapa niku desa menika wujudipun maklum sewu tema menika wujudipun dasar nggih utawi pokok utawi lelandesan. Topik ingkang dados dasaripun cerita. Dadi sadurungipun awake dhewe nggawe cerita iku luwih dhisik nentukaken tema. Nggih, tema utawa menapa niku topikipun. Nggih. Topikipun kepahlawanan, napa lingkungan, napa alam, napa liyane, napa pendidikan. Kaping kalih cerita legenda menika wonten tokoh. Minangka cerita fiksi mestinipun wonten tokoh-tokoh ingkang main ya, ingkang maragakake tokoh antagonis menapa tokoh protagonis. Tokoh antagonis menika tokoh ingkang mestinipun durangkara utawa jahat. Biasanya ngoten, nggih, biasanya pun ngoten. Dene tokoh protagonis niku tokoh utama, tokoh ingkang nyengkuyung bab-bab kebecikan utawi tumindake menika apik protagonis. Wonten tokoh ingkang netral nggih menika tokoh tetragonis. Unsur kaping 3 menika latar. Menika latar niku wonten kaping kalih enten latar wektu utawa swasana lan latar panggonan. Nggih, menika wujud latar panggonan niku nama tempat. Tuladanipun ing sawah, ing kali, ing omah, ing sekolahan, ing alas lan liya-liyane. Dene latar wektu utawa latar swasana menika tuladanipun dek biyen mau bengi, wingi sore menika wujudipun latar panggonan. Nggih. Latar wektu. Dene kaping sekawan niku alur. Apa iku alur? Para siswa, alur menika mujudaken lumampahing cerita ya utawa mlakune cerita, urut-urutane cerita saka wiwitan nganti pungkasan. Urut-urutane cerita dari awal sampai akhir. Nggih menika alur. Alur kaperang dados 3, nggih menika alur majeng utawa alur maju, alur mundur lan alur campuran utawa maju mundur. Menika nggih. Nah, lajeng sudut pandang. Sudut pandang menika apa? Caranipun pengarang cerita menika mapanaken dirinipun wonten salebetipun cerita. Sudut pandang orang ketiga tunggal, orang kedua tunggal, orang kedua jamak. Ngoten nggih, menika sudut pandang. Ingkang pungkasan menika unsur intrinsik amanat. Apa iku amanat? Para siswa, saben-saben teks sastra, susastra menika mestinipun gadahi menapa niku amanat. Amanat menika pitutur luhur utawa pesan kebaikan. Pitutur luhur utawa pesan kebaikan utawa wanti-wanti bab kabecikan ingkang kandhut wonten salebeting cerita yang termuat di dalam cerita. Menika implisit, eksplisit. Jadi para siswa supaya bisa nemokake amanat cerita iku ora delok utawa ora nyawang ing cerita wau, nanging ndudah, membedah isinipun cerita kanthi cara ya, maca saka awal nganti akhir. Nggih, lajeng negesi temu-temu ingkang angel. Para siswa, sepisan malih menika 6 unsur intrinsik cerita legenda. Nah, tuladanipun menika enten legenda Banyumas, Banyumani, menapa niku apa jenenge Rawapening, Pasar Johar, Jatingalih lan sak piturutipun menika nggih para siswa. Para siswa ingkang kula hormati, salajengipun menika setunggal contoh ingkang menapa Pak Jopendet saking cerita asal mula utawa dumadine Banyumas. Nggih. Menika nggih.
Para siswa, jeneng Banyumas iku dijupuk saka kayu ingkang kentir utawa keli ing Kali Serayu. Kali Serayu iku Sungai Serayu, Sungai Serayu menika kali gedhe ing Banyumas kono. Kayu iku mau kayu emas. Kayu kang keli utawa kentir mau kanggo saka ning utawa tiang wewangunan utawa tiang bangunan ing pusering utawa pusating pemerintahan. Nggih. Mula saka kuwi banjur dijenengake Banyumas. Menika nggih. Menika dijenengi Banyumas. Menika Banyumas para siswa. Dumatinipun Banyumas menika. Para siswa, jadi asal usul Banyumas menika dijenengake Banyumas saka tembung kayu emas kala wau nggih. Carane nemokake isi cerita utawa amanat kala wau para siswa nggih, maca cerita legenda nganti rampung. Ya. Nemokake utawa nyatet ide pokok saben paragraf. Negesi tembung-tembung angel ing cerita, nemokake unsur intrinsik cerita legenda. Menika para siswa nggih. Dados caranipun menika maca cerita kanthi utuh rampung, terus nyatet ide pokok saben paragraf, negesi utawa mengartikan kata-kata susah utawa tembung-tembung ingkang angel. Terus menapa niku nemokake unsur intrinsik cerita legenda. Menika nggih para siswa nggih. Nah, menika para siswa, materi ingkang sampun Pajo andharaken dhateng para siswa. Mugi-mugi saged nambah sesrepan utawa nambah pengetahuan bab cerita legenda. Jadi saben-saben daerah, saben-saben kutha, saben-saben dusun utawa desa menika mestinipun gadahi cerita, nggih, gadahi cerita. Utawi gadahi legenda asal mula. Ing dusunmu, ing kabupatenmu, ing kecamatan, coba nyuwun pirsa utawa bertanya datang para sepuh ya. Takon marang sesepuh utawa mbah-mbahmu mesinipun ngertos menika. Asal mula iki apa ya ngoten niku. Asal mula asal mula dumatine papan panggonan menika. Nggih. Jati ngaleh ya saka tembung wit jatine ngolah ngaleh me ditegor itu. Ceritane ngoten niku, Semarang gitu. Wit aseme arang-arang gitu ya. Menika. Dados menika ingkang kedadi mangertosi nggih, kedadi mangertosi bilih cerita legenda menika wonten gandeng cenengipun utawi ada menika ada hubungan begitu nggih, gandeng cenengipun itu ada hubungan antaranipun papan iku ya, tempat itu karo cerita legenda, cerita sing fiktif. Ning digothak gathuk ngoten lho, direka-reka supaya cerita iku gathuk karo jeneng desa iku. Jadi digothak gathuk diotak-atik kemawon ngoten. Nggih, belum tentu bener ngoten lho, Cak. Nggih, nek bener iku jenenge sejarah. Ya. Nek iki namung cerita legenda menika. Terus mboten nyata. Nggih, para siswa, menika sebuah cerita
ingkang diyakini dening masyarakat, dipercaya dening masyarakat ing daerah kasebut, di daerah itu lan pas kalian jeneng daerah itu. Tokoh-tokohipun nggih durung karuan pas, durung karuan bener menika. Durung karuan menapa nyata menika nggih. Nah, nanging papan jeneng-jeneng tempat iku dilala iku pas ngoten niku. Semarang dijupuk saka tembung wit aseme arang ngoten niku. Nggih, Boyolali saka tembung apa niku apa Boyolali ngoten niku. Nggih. Nah nika. Dados menapa cerita legenda menika sepisan malih durung karuan bener, nggih. Belum tentu betul sesuai dengan fakta sejarah menika. Nggih, para siswa. Sepisan malih menika bab cerita legenda, para siswa saged nyinaoni materi menika kalebet contoh video legenda ing Google Classroom. Lan Pak Jo dawuhi, Pak Jo tugasi supaya maca ing buku paket bab itu lan ing pungkasan para siswa kedah nggarap tugas ing Google Classroom. Nggih, wonten tugas 10 soal ing Google Classroom. Ngaten para siswa ingkang Pak Jo aturaken 16 siswa mboten menapa enten pandangan? Ada pertanyaan? Ada pertanyaan? Enggak, Pak. Tegar, metekok mboten? Nah, saya iki tak foto ya. Jane kudu dibuka iki videone to ben ketok iki. Ben ketok. Tak screenshot nggo laporan balik kelasmu. Oh, yolah itu. Namung 16 nika. Namung 16 nggih. Nggih ngeten mboten wonten pitakonan, tolong mangke tugasipun digarap wonten Google Classroom, materinipun diwaca Google Classroom, nggih. Rekaman menika mangke Pak Cobi kintun ugi nggih. Nah, ngaten para siswa sedaya, nek ora ana pitakonan matur nuwun. Tugasnya digarap, sing durung digarap, tugas semester 2 kangge ndamel rapot semester 2. Supaya munggah kelas 9. Ngaten. Matur nuwun. Aja lali presensinipun diisi ing Google Classroom ugi presensi nggih menika bukti. Matur nuwun para siswa sugeng siang. Bubar iki para siswa langsung mlebu ning Google Classroom lan disinaoni digarap tugasipun. Ngaten nggih. Kangge tatap muka cukup semene wae. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.